Padian nih ya ampun. Tunggu ini. Ngelak pisan tak ngombe sik lah. Ambo ngelak ini iki lho mbok tuman tangi turu langsungan nganu ngeleh karo ngorong ini tuman ini. Beh. Seger ndak umum. Ini iki lho, langsungan bar mari ngombe langsung makan sarapan seger ini iki. Ngelak mangan ini lho pas disegel pisan mae. Cocok karo lawoe. Seger iki. Sarapan ki Tengi wis ngeleh ngene iki. Sarapan ning ngarepan. Sarapan ki ning ngarepan. Beh. Sik ngombene lali kok. Piye to iki? Ki ngombe ning kene kok gak kabar-kabar ngene. Beh. Ini ki ngono keseret yo bongko kelakon iki. Apa tak mangan ning kono wae ya? Cocok iki, ning sorwet pisan, seger wae. Ini kok cocok. Mangan seger pokoknya. Cocok. Pas. Wrong. Wah. Nah, ngono. Tangi turu sarapan sukses. Wah, sukses yang ini iki. Tangi turu pansus sarapan iki liyane wis sukses. Cok sarapan sik. Bulan malam cah. Benda umum. Pas cocok kalau bertemu wah ini. Hotel mangsa. Cocok. Astagfirullahaladzim. Ayo. Wah, saya mah coba ya. Kok yo kemarin sudah akeh pisan. Iya. Piye ngene iki ya kira-kira? Batal pura iki bosaku. Wah. Sik. Tak takok nganu sik jal kadut. Wong nek kadung
mangan akeh puasane batal pura iya. Nek takok kadut, wong ora mudeng apa-apa. Eh, kok blogok tenan kuwi. Tak takok nganu ya. Bangsat wae ya. Kok kan nganu to, wong pondokan to iki. Biyen pondok kependem maksudnya. Betul lah, mosok iya. Wah gak wah. Tak takok nganu mau, bangsat. Wah, tak selatan sih. Assalamualaikum. Oh. Yo, yo, yo. Wah kayak sopo. Wong turu pena-pena cangkeman sebenarnya. Mikir ngapa dud? Iso-iso kan cangkem yo. Karena yang ini lapo to, jembatan. Karena sedang di pasar ora. Ya situ no. Ya wong turu ora bantuki, wong ngantuk motone kok kene. Mlebu sik, ninggal sik. Aku tak siap-siap cik yo. Kok saiki terblonco weh tengok-tengok ning aku juga rumahku ya. Ya, tapi dah gagal. Iya ya, Bos. Sik. Ya. Tak dol sik aku nek ono. Ya. Assalamualaikum. Ya. Utara saya onde namono pahalai. Kita blok-blok yo raket. Tak main hapus ya namu. Oh, lagi sapu nih, golek memeng kok. Eh, oke. Ketepol wi. Apa sing sih lah? Sapure.
Eh, beh. Geleng. Bangsat iki. Bejo nek ono ketemu ning kene. Ning ndi wae? Ya kandani. Apa ini Dilang? Oh, gak suka. Iku mah penting karo kowe. Apa? Kandani kok. Lho kene tak kandani apik. Ya. Halo, Bos. Ini Dikasih deblatrinya. saya ini. Nah, kan ngono to, Bos. Iya. Aku tanya turu, ceritane turu. Lah, aku lali mangan yo. Lho, aku poso. Terus, Bos. Tapi kok nak poso to? Ya hubung di bulan Ramadan, akeh lekmu poso. Ya mau pas bakal mah kan akeh positif. Akeh. Jenenge ora lali, Lah, tapi wiki badok. iya tapi berarti ngene iki poso ku batal lho. Batal to. Berarti sesuk-sesuk nah poso jentok yo. Untuk tapi wiki kudu cuma kan we gak poso. Yo batal. Batal. Ya kudu njogo wong poso. Kudu jaga wong poso maksudnya piye, Bos? Umpamane kan ana wong poso. Wong poso. Lah kowe kan wis batal to. Posoku gagal poso. Gagal poso Terus? terus mangan mau kuwi. Ya, Nah, angger eneng wong poso, jaga. ya. Ngono. Berarti umpamane aku nganu apa wong poso. Wong poso kuwi umpamane wong poso, Ya. tak jaga. Ya. Ngono. Walah, wis. Wis. Malah apa ngene? Resik mah. Resik. Lah sholat berarti wis resik. Ya. Wis tak beli sik nek. Wis. Makasih ya. Ya, hati lho. Iya. Takone Marni wae yo. Iki ngene aku balik. Orang neh iki karo mangan neh. Atau kelas kene Marni ya, tak utang wae lah. Mari nih mah bae. Yo. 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 Apa iki? Masa manusane kadut? Oh iya, manusane kadut ning ngene nyapo cah iki. Dut. Woi. Apa? Kowe nyapo ning ngene iki lho? Kuwi nek kene kon jaga Mae Marni. Ora diblonjo. Tak kira emang ngapeli Marni kok. Rondo mbok apeli iki nyapo ngene. Mosok ayo gelem karo sing kisut-kisut. Bos. Aku arep pe nganu tuku esok jane yo, tapi gak di duit. Warung pual iki aku. Yang priso kita ono. Es. Yo, Es sing enak lho yo. yo, ora poso. Aku masih poso. Lah terus, Lah aku tangi turu sarapan yo. Jadi ini gak batal gak nganu to, gak poso di santo aku to. kowe iki yo koplak nek. Terus kita jadi kangen cangkem Yo, Cocok iki seger pas ngolak. Kira-kira monyong poso ora yo ya. Pas iki karo ngene ngusing ngolak ngene iki ya. Seger to ya. Gage dot. aja rasa geger wae nek ora. Yo, Lah mak, Marni masak pra wong dikai asik jeluk sego barang. Oke, Bos. Lah iki mbok nateng-nateng ngene yo. Isen to, Bos. Tak ambek kene apa piye? Lah, kowe ora ngajeni wong poso. Poso. Poso rek. Ya wis. Cuman pasti kan tanggung balik. Yo. Yo goblok nah iki. Beh. Yo. Oh. Balik no. Yo, usir malah. Padune pengapeli Marni ta we. Paling gelapo sing kisut-kisut. Oke, Bos. Ya balik sak makasih ya. Yo. Ganggu wae wong. Ini cocok iki. Kok tak ambil nikune monyong. Poso pura wong. Alah, tak ambil nikune lah. Kadung ngelak Cocok iki. Yang monyong.
Sopo neh isu-isu ini kok. Masuk menungso celeng. Oh, gak tenan toh, menungso kene. Lapo rene. Lebih to bos, kok panggah salah wae. Gopo nggur. Alah, wis to gasakan cangkem ayo ning kamarmu, penak iki nggo. Iya, Prawe. Peh, karo ni nyapo to bos, lanang padha lanang bahaya ya. Ora nek ngono, wis to manut aku. Lho bos, aku nggo enak-enakan. Opo nggur? Peh. Lho bos, seger iki pokoke. Poso kok. Mau poso aku lah. Aku genah bos, ayo lu perhatian karo kowe. Aku genah nek kowe iki ngorong, yo to. Iya ngorone kan poso to. Alah. Wis to ombe wong loro dhewe ning kene seger-seger iki. Dosa le. Ora bos, wis to manut aku. Poso. Momo aku mau. Pening ndi? Momo aku poso aku kok. Lah pening ndi re? Metu rek manku ki kuat. Piye to iki? Lho bos, wis to. Poso aku momo poso moh. Mah tak mbek dhewe iki engko. Momo poso aku. Seger lho iki lho. Wontenan? Moh poso aku. Seger iki lho bos, kandhane kok. Ketone poso-poso ngene iki dhewe dikurung kok. Batang sitok iki jek iso ucul. Wis to, ya ambil es. Moh poso aku. Poso sesukne kan yo jek iso to bos, wis to manut aku. Poso aku. Wis to, kene diombe. Seger iki lho. Ini aku ya batal poso tenan iki. Poso sesuk-sesukne kan jek nek dino to bos. Iki piye to iki? Ya ngono no. Iya no. Gelem ora? Dosa, Bro. Dosa siti gak apa-apa. Dosa titik jenenge dosa. Oke, lah gelem ora? Batal tenan ya aku. Iya to gak apa to. Sesuk-sesuk kan jek iso to bos, posone to bos.